Halo, assalamualaikum Besti. Dina iki ning kampungku hawane iki panas era umum. Dadi ini panas-panas ngene iki penake masak sing seger-seger. Lagi aku langsung budal nang Tegal ame golek godhong katon nang Tegale Pak Deku. Lagi godhong katon iki akeh banget enom-enom. Nah, ini pas nang Tegal ngene iki ya aku ngelingi jaman cilianku senane blusukan nang Tegal karo kanca-kancaku. Tresno rapiakal ilang malah sang soyom bekas tembang rindu kanggo riko janji suci tekaning pati salam tresno di Joko senajan ada panggonanmu ya wis ngono kita wae salam tresno kok aku kanggo besti-bestiku ndek cilik. Lagi Besti aku tekan ngomah langsung wae godhong katune kamu terus tak protoli sitok-sitok. Lanjut mari ngono iki ning masak godhong katune tak tambahi wortel karo irisan tahu putih. Masak godhong katun iki apik banget kanggo ibu sing menyusui. Iki ben asine iki luber-luber ben asine iki akeh terus anake ya ben sehat. Mari ngono iki tak gawe bumbune cukup brambang ro bawang dirajangi wae. Mari ngono iki bumbune terus disokno, tambah uyah, gula, micin, kemudian tambah lada bubuk karo roiko. Nah, iki tunggu umum, pen semene iki godhong katuke terus diceblongno. Wortel kamu diceblongno, tahu putih ya terus diceblongno sisan. Diudak-udak sing ngene iki ta wae engko tinggal nunggu empuk lak wis mateng dhewe. Lagi mau neng kulkasku jebule nek terong dawane semene iki kaya tiang listrik terus tak siker dadi loro wae iki meh tak gawe sambel terong iki dipotongi dhisik kabeh teronge. Lagi mau terong wis badhe kumbah ya iki terus digoreng wae nganti alum-alum. Karo ngenteni teronge mateng iki tak sambil gawe sambel bumbune, bahane cukup brambang bawang karo lombok uyah wae diulek nganti lembut. Lah iki teronge wis empuk terus dientas ngono wae. Bumbu sing diulek mau terus digongsrong tambahi gula Jawa ben ora kobong ora gosong kaya anoman diobong-obong, tambahi banyu dhisik. Nah iki wis kental ngene iki terongnya terus diceblongno. Wis mok ngene iki wis sambel terongnya wis dadi tinggal diaduk-aduk ngono wae. Kabeh wis rampungan wis do mateng kabeh lanjut iki amen tak gaweke tempe mendoan dhisik. Lha wis ngene iki tak wae untuk menuku dina iki nek sambel terong jangan bening katu karo tempe mendoan. Monggo maem bestiku kabeh seger banget iki jangan bening katu cocoli sambel terong. Ya wis ya Besti, sekian untuk videoku dino iki. Ya aja lali like, comment, subscribe ya. Yang seneng karo konten-kontenku aja lali di-share nang ngene tangga teparomu, pacarmu, pakdemu, mbokdemu, mbak yumu, masmu, wong tuamu utawa calon mertuamu. Matur suwun.